Pak Gundul. Kepiye Ki Gareng, kepiye. Pasang-pasang kok. Lemes banget awakmu Pak Gundul. Ya maklum Ki Gareng, aku iki kan latihan. Lah wong aku biasane ora tau babar pisan. Iki taun iki bulan iki aku duwe atiku kruntek-kruntek kepengin berbenah diri ngono Ki Gareng. Maksudnya kepiye Pak Gundul? Lho kok kepiye? Iki kan sasine sasi bulan puasa. Aku nalikane ape turu iling, aku iki wis tuwa. Ape nondi meneh nek ora bakal balik madhep karo sing kuwasa. Ngono Ki Gareng. Biyene dhisik ya ora tau nglakoni sing kaya ngene iki. Ing sasi-sasine wulan Ramadan iki aku ya ora tau melu-melu poso ngono iki ora tau. Alhamdulillah saiki aku iso nglakoni senajan aku iki lagi sinau ngono Ki Gareng. Iya. Pak Gundul, kepiye? Pancen kekarepanmu iku apik Pak Gundul. Iso gawe awakmu iki dadi pribadi sing luwih apik. Ya, aku ya malu lho Ki Gareng. Lho kok malu iki kenapa Pak Gundul? Aku kan lagi belajar. Ya mestine akeh salahe. Ya ora apa-apa Pak Gundul. Kabeh iku ya perlu sinau, ya perlu latihan, ya perlu ditindakake. Bener banget Ki Gareng. Aku iki nalika turu sirahku tak cekeli ngene Ki Gareng. Mikir, yen aku ora tobat saiki, terus kapan ngono? Engko nek dhisik kedhisikan dipundhut kersane Gusti, aku urung tobat lak digodhog malaikat ngono. Wah. Kok aturmu iku kok dendeni ta Pak Gundul? Lho kok dendeni? Pancen tenan jarene aku iku wedi ngono. Ya ndelalah alhamdulillah. Saiki aku ya ape nglakoni ngene iki ya sithik-sithik sinau, ya belajar ngono. Ya maape ya Ki Gareng. Aku iki ya banyak salahe. Nalikane jaman semono ya iling dhewe. Nalikane iku ya pas iku aku akeh lupute, akeh bedikasane. Ya wis ngono kae gambarane. Pak Gundul, kepiye? Niatmu sing apik iki muga tak sekseni yen bakal Pak Gundul iku dadi berubah kapribaden sing luwih sae. Ya wis matur nuwun Ki Gareng. Lagi biasane karo Bagong, lagi Bagonge nanti. Bagong menawa Bagong iku ya keturu, iki wulan-wulane poso Bagong ngerti dhewe. Kae nang guriki ketake. Lele. Anggareng Pak Gundul. Piye, Gong? Dul, kepiye? Aku terlambat Kang Gareng. Wis ora apa-apa, Gong. Tapi nganu kok Kang Gareng. Jare Pak Gundul, aku nganu Kang Gareng kon marahi. Ya ngene lho Gong ya. Awake dhewe kan kanca. Aku iki kan ya ibarate bodho bab agama. Lah mula saka iku ya aku sithik-sithik kudu diarake ngono. Niate poso piye? Ngono lho Gong. Bagong, dalem Kang Gareng. Ya diwarahi to Gong. Siap Kang Gareng, tapi aku ya ora batek pinter-pinter tenanan. Tapi nan aku nek ngene iku ya iso Kang Gareng. Lah iya, tinimbang aku ndalu wong kuweh, Gong. Ngono ya, Dul? Iya ngono. Yes ngene Ki Gareng. Aku ya sinau karo Bagong. Aku ya sinau karo Ki Gareng. Engko nek ketemu ya sinau karo sapa wae sing luwih pinter. Aku iku ya ape sinau kono ya isin. Tinimbang iki kancane dhewe wis padha iso, aku ya kepengin melu iso ngono. Muga-muga Gusti Kang Kuwasa kersa nampa tobatku, kersa nampa lan ngapunten sedaya dosa-dosaku. Ngono Ki Gareng. Yes tak amini Pak Gundul. Amin Dul. Ya Kang.
Kang Gareng, piye Gong? Ayo ndul belajar. Ayo Gong, Ki Gareng, aku arep belajar dhisik karo Pak Gun. Karo Bagong. Yes, dongakno aku istiqomah ya Ki Gareng. Aku rong rumangsa wis tuwa, ape nondi meneh, nek ora sinau ya sapan meneh. Ngono. Ayo Gong.